Poros derek ingkang kinasih, pinanggih malih wonten ing renungan harian Sabdo Winedhar Sinode GKJ. Selasa 28 November 2023. Sesarengan kalian kula Winarto saking GKJ Pugeran Klasis Gunung Kidul. Renungan dinten menika kanthi jejer damel leganing manah. Kanthi ayat nas Ester 8 ayat 16 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Wong Yahudi padha lega atine lan ngrasakake kabungahan, kasenengan lan kaurmatan. Kita tentu nate rumaos sumpek. Sae punika sumpek ing manah utawi sumpek amargi papan ingkang umpek-umpekan. Sumpeking manah utawi sumpeking papan dadosaken sesekeng manah sisah kuwur. Manah boten ngraosaken longgar. Mekaten ingkang dipun alami dening tiyang Yahudi ing jamanipun Ester. Gesangipun sami kaancam dening bebaya. Awit wonten tiyang ingkang boten remen dhateng bangsa Yahudi. Inggih menika Haman. Haman gadah kalenggahan ingkang sae. Haman dados tiyang ingkang pinitados dening Sang Prabu Ahasiweros. Temtunipun Haman boten piyambakan, nanging wonten kelompokipun. Ewa semanten Sang Prabu Ahasiweros boten mawang tiyang sinten ingkang damel lepat kaparingan paukuman. Mekaten ugi Haman. Sasampun Haman boten wonten, Sang Prameswari Ester lan Mordekai kaparingan kapitadosan lan wewenang kangge mitulungi bangsanipun. Sang Prameswari Ester lan Mordekai kadhawuhan damel serat ingkang katujokaken dhateng saben tiyang ingkang gadah wewenang ing tlatah Sang Prabu Ahasiweros. Isining serat bangsa Yahudi kaparingan wewenang kangge mranata gesangipun kabiyantu dening sedaya andahanipun Sang Prabu Ahasiweros. Sok sinteno boten kenging ganggu gesangipun bangsa Yahudi. Putusanipun Sang Prabu Ahasiweros ingkang awujud undang-undang punika enggal-enggal kakintun dhateng para pengageng ing kerajanipun Sang Prabu Ahasiweros. Srana mekaten sedaya pengagenging paprentahan sami nampi undang-undang wau. Dados sedaya pengageng sampun mangertos undang-undang wau. Bab punika dadosaken bangsa Yahudi lega manahipun awit sampun luar saking bebaya. Sang Prameswari Ester lan Mordekai mitulungi bangsanipun ingkang sumpek temah saged dados lega. Punika panci sanes pakaryan ingkang enteng lan gampil. Kekalihipun kedah gadahi katendelan nindakaken bab punika. Panjenengan sedaya tentu ugi kagungan pengalaman ingkang sami. Dadosaken tiyang sanes lega manahipun. Mugi Gusti berkahi sedaya pangudi ingkang kados mekaten. Amin.